Nggih. Perkenalan pacaran sampai menginjak ke pernikahan. Nggih. Iku B. Nggih. Oh, orang tua agama negara harus merestui. C. Jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Oh, oleh karena itu jangan kamu siksa lahir maupun batinnya. Iku judul, Mas. Nah, dan batok bolu sindut. Kita ngelem ini gila. Nggih. Mundut letek e. Mulane niku. Lho niki wong nggih wong ora ketang setitik nu jare sakololone menungsa mesti duwe keluwihan. Nggih. Saestu. Ternyata sampeyan nuwun sewu, Mas. Senadyan to kathah sing padha nirokake. Enten gareng sing saka ngendi-ngendi ana sing saka Solo ana sing saka Wonogiri. Nggih, enten sing saka Ngalengka Diraja bareng nggih. Nggih. Ning nyatane sampe tetep eksis niku pancen disyukuri Mas lahir batin. Ah, yen kula niku ngeten niku mboten mung sekedar nganu kok Mas, mboten sekedar nyambut gawe nggih kalih prihatin. Dadi mbok menawa nggih eksisipun kasate menika. Nggih. Melek bengi donga ngeten niku nggih prihatin. Kula niki bengi niki nggih prihatin-prihatin ke sinden papat niku lho. Lho. Niku ampun diprihatinke wis dibayar kabeh rampung. Lho mboten perkara dibayar perkara dandan ayu-ayu ketutupan cagak sak menten-menten iki. Mboten ngesake sampean. Lah nggih. Apa ya mau pindah rene lah apa padune ora arep turu gen ra konangan niku. Mulane niku aku jumun nonton wayange dadak gelungan. Nggih. Mula nuwun sewu ki bedak-bedake senadyan to papane nek cagak semene gedene ning Pak Harno tetep nanggep wayang kanggo nyenengake tangga teparo kanggo para tamu kabeh. Lho niku buktine Mas niku. Mula niki nggih sing diarani cocok kali naminipun Dusun Pejaren. Nggih. Punika panjenenganipun Bapak Harno lan Bu Jayem. Nggih. Ingkang kagungan kersa mantu. Nggih. Janjinipun gelar wayang kulit kanthi dalang kitangkut sampun kelampahan. Nggih, nggih. Ren niku saka tembung ren niku rencang-rencangipun Mas Tangkut gareng saking Semarang. Dan saestu. Iki jenengan kali kula niku kudu gathuk. Kudu gathuk, nggih. Di ana aku kudu enten sampean. Nggih, nggih. Enten sampean kok ora ana aku, udan deres sangat gedhe pokoke. Lah wong buktine niki wong nggih pun tletik pun gremes begitu kula teko ngoten nggih terang ngoten. Waduh. Pancen suhune hebat tenan kok sampeyan. Mboten nggih jatahe mboten udan Mas. Lah nggih menika. Sampeyan niku wau sampun ndongake temanten sekalian sampun. Bapak Harno sampun sak menika ndongake para tamu genti Mas. Mangdongake para tamu genti. Lah kula kok dongake piyai sakmenten kakae niku mboten kebanting to, Mas. Lho, mboten niku wong sing jenenge donga niku nuwun sesuwu pengarep-arep kok niku, Mas. Nggih, wong jenenge wong donga dinunga niki nggih, Pak. Nggih. Nggih kula dongake ingkang rawuh, dalu menika ingkang mirsani mugi tambah rejeki. Amin. Dipun paringi kuwarasan, kesehatan lan kerukunan, kebahagiaan lan kamulyan. Nggih. Iki sing pokoke sing mirsani wayang dalu meniki tambah rejeki. Oh, ngaten. Pun rejekine tambah sing ora mirsani tambah anake. Nggih. Ana tontonan apik kok ngene kok ning omah iki ora gara PR, gara apa-apa. Mulane niku, weh tenan. Pengarawet menika made in saking Boloh mriki piyambak. Wah, jan iki dedengkot Purwo dadi mubal piye. Nggih. Yoga digodhog rampok lho. Saking pintere iki nganti swara suling rucut. Lah nggih. Lah wong janu mboten didalke kok Mas. Nggih Mas, nggih leres nggih. Nggih wong dan niki ki matur sembah nuwun disengkuyung dulur-dulur Purwo dadi. Nggih. Dan menika tan kantun paranggono nggih jangkep menika Bu Rosyati nggih wonten. Menika Mbak Dani nggih wonten, Mbak Yuyun nggih wonten. Pripun Mas Gareng? Kula ge Dani karo Mbak Wulan ngoten iki sik rada gren bareng Mbak Rusyati karo Mbak Yuyun iki. Veteran nggih Mas. Veteran pripun? Dedengkoting sinden.
Boten nek ning kulo niku nyawang niku pun rasane niku semlenger. Mergo pun kekerepen kumpul saking larise piyai kalih niku. Nggih, nggih. Nggih. Wonten ke saking larise niku terus dadine kerep kumpul ngoten niku. Lah nggih, mila menika dipun tanjake sing sak prayogane sing supaya kabeh kuwi mau tumuju marang resaning para tamu sing kepan lenggah ing dalu menika. Nggih, wong sidan pian pun top, Mas. Pripun? Dereng nyuwara mun pun metu bakso. Dereng nyuwara niku. Lah nggih, nggih. Niku dereng nyuwara nggih, Mas nggih. Nggih. Eh nek pun nyuwara mesti ora wurunga mesti ya metu apa-apane. Akhire wis nyuwara ya kari ngantuke. Nah nggih. Nek wareng ngono niki mboten kok Kang Mas. Saestu. Edeh. Nggih ditanjake Mas alon-alon mawon mboten sakem rumsu mong mriki. Mriki niku panggen mapanipun wonten pang pandemen ringgit patuk. Laras. Saya ingkang kangge transitan Pak Martono niku nggih penggemar berat wayang kulit. Nggih. Niki kula niki lak sowan mriki mergi wonten dawuhipun Mbak Endang Didik. Endang Didik niku sinten? Nggih sing ngragati kula niki mbok menapa? Wong ngaten. Nggih. Wong nggih pun niki kecore nggih dereng kepake kok kula ya. Nggih. Eh sampean niki saestu kok. Mas Gareng. Nun. Eh menika dipun tanjaken swantenipun saking Blora. Mbak Yuyun. Sidet rum nyuwara wis mencep. Saestu. Jenengan pun nate pinanggih kalih Mbak Yuyun menika nuwun sewu wit jaman timuripun utawi nem-nemanipun nggih nate kepanggih Mas. Pun riyen nggih ngoten ning riyen wah pun gegirisi pun. Mbak Yuyun anggar pun munggah panggung ngoten niku pun. Pun disele mati kok Mas. Disele mati pripun? Saking kalah sorote kali pasuryane Mbak Yuyun lampu dadi remeng-remeng. Oh ngaten. Mergo cetha pasuryane Mbak Yuyun lho. Nggih. Eh, jam tenan. Saya sepuh iki wis jan saya mempur. Nah nggih. Mila menika. Eh, cebi nuwun sewu nyuwun tulung kalian Bu Yuyun. Menika ngapuring ngaturaken langgam. Nggih menika langgam Taman Sari kersanipun dipun barani kalian Mbak Yuyun nggih Mas Garing nggih. Nggih. Eh, deh jan tenan. Eh, kan syukur bagi sewu. Inau beli ugi kula katuraken dumateng Bapak Lurah ing Toroh mriki. Nggih. Mugi saged nomeri. Pripun? Kula aturaken Bapak Lurah mugi-mugi Pak Lurah meri. Meri pripun? Ngatasé rayate wis nanggap Pak Lurah kurung nanggap aku. Ben meri ngoten lho. Lah nggih, eh jan tenan.